donya dulur lan dorong mesti mula ayo dulur ora panganggono imak atu romi aja nganti lucak dengkilan srai supaya lancar lek golek rejeki lho paman golek rejeki sa Indonesia kabeh bangsaku Islam Buddha Kristen lan Konghucu Pangapura le bulan mulai ngejung sayang layo le mundi salah nyon pangapura lo tetretan kapi iyo kebon agung alah bapak mbok kira kembang apa kembang-kembange menur mula wong urip ayo sing jujur aja nganti padha dasuwur supaya uripe lak tambah makmur turi putih ditandur awas ala bapak mbok kira kembang gedang ayu dagel tebu ayu buntil kacang ayu cang kliru sapa mbok kira kembang mlathi kembang-kembange mlathi ayo kanca padha memuji uripe kebak rejeki karo tangga silaturahmi turi putih sinden sing turi kelar ana mau sapa? Aku Padalang. Lho turi kelar dituturi ora kena. Pitik. Ayo no malah. Mbok kira ya. Mbok kira kembang gedang ayo dangkel tebu ayo busu. Kliru. Wes sapa? Kliru. Wes sapa? Mbok kira kembang mawar kembang-kembange mawar ayo dulur atine sing tabar uripe sregep
dang tangkel tebu ayo kumpil kacang no Sandirono. Moh liru sapa mbok angel bener. Mbok kira kembang apa awan-awan aja menek kates tuku srabi diwadahi kerdus dadi prawan aja kenes-kenes gak payu rapi ku beri wedhus endun-during randune garing salumpring go susu bajing ana arek wedok rambute dikriting bareng kodanan kaya kucing kering wong modele sepeda cengking satire cendek dukur sandele wong modele arek wedok saiki sayae cendek ketok sandele wong modele Joko saiki nek pacaran ning kandang sapi ora ngerti ana haji patroli bareng digetak ket katoke keri cekap seman kidungan kula sailan boten barangka rasa lewang-lewong atine susah pikire mbok kira kembang gedang ayo dang kliru sapa aku ki tenan lho aku ya iki ngrumangsani dadi orang tuh kalau merasa ada kelemahan ya ngakoni yen bab julat-joli atau Jawa Timuran harus pasrah ahline Abah Kirun apa meneh nek mung joget nek joget kok enek gareng kok Kirun melok joget jelas ora enek apa-apane berarti orang itu harus mengakui kelemahannya masing-masing ning aku saiki iki sitok tok apa isine kok serampat ae kandhane neng dindi kok serampat mbok yo sekali-kali dagelan-dagelan ki walang kekek apa samirah apa jamong lho kuwi gending gecul kabeh lho oh nggih contone pamane jamong blendang sloko kata sombene menggeh kuwi jamong pancen jane iki versine akeh ning wong sing diapali mung serampat tok heeh ning yo pancen yo kuwi Samirah digugase Samirah tembang kok Samirah iramane radek seseke Mas Bagus Samirah sik menggeh aku yo Samirah menganjuk didel murah locah lah ora Samirah main dimong yo Samirah digendak pamong Samirah omahe gorang gareng
Apa? Samirah omahe kurang gareng yo Samirah locah. Apa? Digendak gareng-gareng gareng. Amin. Samirah omahe ngawi yo Samirah omahe ngawi yo Samirah digendak paidi. Lah apa-apa kolu. Laun ya, Mbak. Jan setel Iki lak. joget sing nembang karo sing ngendang jan. Wah sing ngendang bagus. Bagus. Aku nek sing ngendang Samirah Bagul, sing ngendang Bagul. Sik nyendal ambekan sik. Sendal ambekan iki sing mau pas. ngendangi Cak Bagus. Sing ngendang ulur kambang iki Cak Kabul. Wah hujane kok. Kuwi ora nggo cak. Kabul. Urung iki mau lagi Samirah. Suminten. Ayo. Mbuh, ora udah. Ora enek seminten. Ora ana. Nek kowe munggah. Lah iki lho, iki senengku karo abahe ngene iki. Iki blakan. Apa akeh gending-gending kecul iki dienggo paitan pelawake akeh. Nah. Tapi enek iki serampat. Aku nganti jeli lho. Lah iya. Nganti jeli. Nanti ora mek serampat jamong ya enek, limbukan ya enek. Ono. Anu Gonggomino gong selikur. Lho, gong siji wae rekoso linggawa kok selikur. Enek. Ngono walang kekek gong kotak. Lho. Kok oh ya. Walang kekek gong kotak ya enek. Ning dagelan ki ora gelem nyinaoni. Lah kabeh iki gumantung panggarap. Lah padha karo sinden ki. Iki ketoke ayu-ayu. Inilah. Iki ayu-ayu ning jane iki ana kelemane. Kok iso keleman? Ayu, payu. Heeh. Iki sing wis dibojo lho iki. Iya. Lah kuwi itu apa ya sempat ngladeni bojone. Tekoni no. Tekoni kaya Sing wis duwe bojo ngacung. Uun. Uun. Esi. Gasi. Iki pertanyaane, kowe laris nyinden ngene iki apa ya sempat ngladeni sing lanang? Ayo. Ngladeni sing lanang Nyekel mik. nyekel mik. Mik. Heeh. Kowe ngladeni sing lanang ya sempat. Saiki kesi sik tekonono. Kes. Tanah kulino ngladeni Mas Yoyok. Dalem-dalem Pak Gareng. Iki ngetes. Nggih. Yen pancen kowe kulino ngladeni Mas Yoyo, apa bumbune jangan lodeh? Apal no, jangan ludah ya. Iki sik, ku sik. Ah, Iki cese iki lho. Jurine aku. Tes tukang masak apa jenenge? Oke. Chef. Ya pokoke Chef kok juri. ces. Jangan koki, lupa. kiku. Kiku. Lombok, Brambang, bawang, jahe,
kunir, Sik kencur, kleru. godhong Kleru salam. kabeh. Ki lho jurine kleru kabeh jangan lodeh mewehi kunir karo jahe. Layak anggere dimasakne kuwi weteng mules. Ketara nek ra tau masak wong jangan lodeh kok enek jahene, enek kunire. Nek sing bener ki yo. Sik, kok sik. Sing di bojo sijine liyane. Lho kok sik kuwi pertanyaane liya neh. Jangan lodeh ki jangan lodeh ki mau. Jangan lodeh ki yo brambang bawang, dong salam, laos, santen, tempe bosok. Wis. Lho kok iso tumbar aja lali, terus uyah. Tumpi lambang sali lemak daging kan. Colok kecap. Ora nganggo kuwi. Gak nganggo kuwi yo karepmu. Aku yo wong jangan lodeh kok nganggo jahe tekono mbah-mbahmu wae. Kok nganggo dong salam ora enek ketara gak tau masak wingi. Mau nganggo kunir ki apa? Dadi kunire ra dilebokke ning jangan lodeh, kunire direplok terus dipopok. Lho mergo aku pancen ra tau mam sing ambakno sinden hati-hati tenan lho. Sing bangsane napa niku santen kula pancen mboten nate. Ora nate nek bumbu jangan lodeh mosok ora nyandak. Saiki liyane kayak pertanyaan. Uun kowe sing weni pertanyaan. Ayo. Ayo pertanyaane. Iki biasane gur ndandakne ya ayo. Ayo iki jarang ya mbakno kaya ngene iki dipertanyakan jarang. Nek sing prawan-prawane urung ladeni. Ayo. Saiki bumbune apa? Napa? Sambel tumpang. Napa niku? Lho sambel tumpang kok ora roh. Sing gandengane pecel kan lho. Sambel tumpang kok ora weruh. Sambel manten anyar ku lho tumpang tindih. Oh, tempe bosok niku to. Lah kok tempe bosok tok sing diapali. Enten kencure. Ya, bener. Enten uyahe. Bener. Nek gak nganggo uyah mosok arep kanyep. Lah nggih to. Enten apa ki? Tumpi lambang sari lemak daging kayu legi colok kecap frit ngono. Nggih niku pokoke. Apane kok nggih niku? Ya ampun, enten uyahe. Ya. Mula ya bojomu jajan terus. Ayo masake kudu iso santen mesti nek sambel tumpang ki terus tempe bosok diweni tahu memang sing akeh tempe bosoke ning kudu enek laose godhong salam lan sak pinunggalane brambang ora bawang karo kencur. Oh. Ayo pura-pura asline. Ayo iki sinden iki bongko. Oh, tenan iki lagek iki materi dagelan sak alam donya. Ayo saiki nek kesi wis aku nek Tutik ki piye tekonono. Upamane kowe iki bojone Tutik, terus arep ditinggal kawin neh, leh jawab piye ndelok. Tutik. Hanje. Jane kae sinden Paula to kok ngosos sih. Ije kok ije. Kan semakin pagi harus semangat. Awake dhewe iki lah wis bebojoan suwe. Wong wedok ki duwe kelagean dhewe. Ngok ndi? Biasane nek kaya Tutik disolo-solokan. Inji. Kuwi nek arisan kuwi arep muni panjenengan wis kecepetan wis ora teteh. Apa? Nuwun sewu lho Bu, Bu Un kali Bu Kesi. Penyanyi wingi mboten rawuh arisan menika wonten pundi penyane nek mboten rawuh sajake kira-kira penyanyi menika nek mboten anu kajenengan ana penyanyi. Jane kuwi panjenengan apa menyan? Lah iya dadine penyanyi nuwun sewu. Kok nuwun sewu Tutik. Hanje. Upamane iki bojomu. Aku bojomu. Aku ki lak kocape karo kowe lak wis suwe. Ning ki ndelalaku iki kena godha. Ana wong wedok sing seneng aku tak langgati nganti saiki anake to bocahe kuwi meteng. Terus yen aku arep ngepek bojo kae meneh rabi meneh. Abet. Nah, Abet sanggane. lah bojan. Sampean pilih aku apa pilih kono? Iki Tak tanting saiki. Aku sebagai perempuan mempunyai harga diri. Aku ngladeni sampean, ngonconi sampean wiwit sampean indil-indil nganti saiki ondol-ondol. Ayo. Kowe iso Aku ora trima. kowe iso ngocoki. Ngonconi. Ngonconi. anggenmu kertu apa piye kok ondol-ondol. Abet, sampean pilih aku apa pilih kono? Lah wis kadung lho. Iki wong aku wis kadung, bocah wis kadung meteng lho, Di. Ya langsung reng pilih kono lho reng. Piye, Sampean arep pilih kono. Loh,
Lah kayane akeh kuwi iki. Berarti sampean arep manfaatke aku. Lah ya ora manfaatke kok dene kowe krasa ya alhamdulillah. Diijini. Ora bisa. Ora iso. Ya, Musuh aku abet sanggane. Kot mau Wis to. Kot mau Sampean nek arep pilih kono, tenan. Tak kuwetok ngepok nganti ora iso. Syukur. Kuwi wong lanang, wong wedok tegas tak ketok ngepok padha ora nyekeli ngono lho. ora masalah. Dinteni sesasi sirami turbus meneh. Ayo ora iso. Padake kembang ae ora. Lah kae wong wedok sadis. 100 untuk Tuti. Kuwi wong wedok tegas. Sajake ndelok iki sajake pengalaman tenan sajake. Wis tau nglakoni bojone. Ketoke nek nang omah nyelatu sing lanang yo. Sajake yen ndelok pedese. Saiki Umi. Umi. Pamane kowe cowoke Umi. Terus menyatakan cinta ya ta. Terus sok kapan Umi aku mau wae kesempatan ngelamar kowe ning wah gampang. Umi. Lho. Kae Matane. bareng esuk lamur ora. Matane. Umi. Dalem kacang Mas. Iki canom ya rada petuk iki. Apa? Kakang Mas kok kacang Mas ki. Kakang Mas nek ra ndek kacang. Lah. Ya ora ketan sak dele ireng lak duwe. Umi, Dalem. kowe karo aku lak wis pacangan suwe. Nggih. Kok sithik men to omongmu ki? Ya dasare bocah ngono kok. Pacaran mosok basa to. Heeh. Mestine ya ora basa to, Mi. Heeh to. Wong pacaran karo pacare mosok basa mlipis. Eh. So nek dadi manten nek wis duwe bojo kok Mas nyuwun mboten. Nggon aku ki ana lho. Apa? Dapane Werkudara bojone yen padui basa lho. Piye? Oh, Mas Panut, pancen panjenenganku segawon ngono. Ana tenan kok. Irik dibasake. Anu, Umi, Iya. gandeng kowe karo aku ki wis pacangan rada suwe. Heeh. Apa aku dikeki kesempatan kanggo nglamar sliramu? Lho, Keserampatan. serampat neh. Kesempatan. Oh, kesempatan. Oh, budek. Wong sing kleru cangkemmu lho kok. Budek-budek nek Wong tuwa ki ra gelem kalah. Iya ya. Piye? Piye yen aku nglamar kowe kepiye? Iya. Kowe Umi ya manut ae to. Ya jawab piye aku jek pirang semester engkas. Iya, tapi Ya aku tak anu ya, apa? ngerampung nilaiku sekolah. Sekolah sinambi jejodohan lah ya iso. Ya ora iso no, Wis semester pira? 1 to? Nggih. Ngenteni ra masuk sekolah lho ki selak entekno wisan lengane. Loh, ora. Oh, kandhane trubus meneh. Iki piye jawabanmu piye? Heeh. Wah, Nggih. Iya. weh, Iya, Neng. apa? Ngenteni aku lulus ya. Wah, aku selak kebelet e. Aja suwe-suwe wis Nek danggake. kowe kebelet nek aku dadi Umi tak. Nek kowe kebelet cokotno kirik. Ya malah gepok meneh. Jadi kok sorine. Iki sing diarani bocah teges ngene. Lugu. Tur tanggung jawab. Lugu. Pasrahi lugu tanggung jawab, pasrahi wong tuane kon sekolah. Oke. Oke. Lugu. Saiki nek Elisa. Elisa Ceritane piye, Pak? Ceritane? Nek Elisa ceritane duwe cowok, cowoke gandeng karo wong wedok liya. Cowok iki. Cowoke ya iki tetep iki wong role iki kok. Oh iya. Iya, Pon, ayo. Ngunangi Elisa ngunangi gareng duwe pacar neh. Nah. Bagaimana tindakannya Elisa? Lho, masa aku arep ngaku. Ya ora ngaku no. Iya no. Ampre dadi geger kok. Ayo sa, endi mike? Taekoni langsung. Wah, iki wis. Genah iki. Oh, ngono bel. Wingi chattingan kae tulisane apa? Ayo, syukur. Chattingan wingi sing mbok jenengi bakul gas kuwi sapa? Terangno. Aku kudu mbok jelaske lek ku tresnani kamu tuh beneran loh. Bendina tak goreng kendok ceplok lho. Meripat motone wae
Lah kowe malih kaya kowe malih kaya kethek ketulup ngono. Saing-saingke ya mesti kalah. Tak oya aku ya orang ngaku. Mongsa kuatku mencintaimu. Ayo Kaya ngono kuwi mergo kowe lho Reng. Gendeng kuwi bojomu. Mergo tak tinggal ya mergo kaya ngono kuwi. Aku depresi loh Mas. Piye kon tutuke piye ngeslay angel tak cedhaki ngene iki ngeslay angel lho. Dilalah kowe petuk Mbah Wira. Ngomongi aku kok nambani Elisa. Mbah, tambah nono Elisa. Lah nyapa to? Cake rada wah stres kae, Mbah. Lah biasane sing edan kowe to. Oh, lho kok aku. Aku ki wadul kowe. Terus aku mau kono apa? Tambah nono, Mbah. Nyingkre. Debok bosok leak-leok gale asem sluman slumum selamat tombo teko lara lunga. Wow. Aku di mana? Kok ngalir rene? Pindah kana Iki ta? suarane nyanyane iki. Kok ngalir rene? Iki wong edan modern iki gedhek tok ini. Sing tak tambani kene. Debok bosok leak-leok gale asem sluman slumun selamat tombo teko lara lunga. Sing sabar ya, Nduk. Apa-apa. Wong kok ngene kok Dibobos kali ayo kali asem lho. Iki ngopo to aku ki? Wis ben ora usah ditambani selawase gen koyo ngene. Wes bubar. Mulai Pakde. Wes nggonku ki wis wong edan jenenge Kasiman ki ya ora mung kur plengah-plengah karo kukur-kukur. Wes, kok yaine kok edan-edanan. Kowe malah rumah kula iki malah kecekel niki rasane niku. Estu. Kecekel ngene iki singkat padat kecekel. Tegese mboten ngoyo ngono lho. Ngene iki terus menyuruh wis dadi lho. Ngopo kuwi urusanku kok menyuruh dadi ngurus Aku mung usul. Karo mangsaku kok. Halah, mengke-mengke aku. Wo, aku kuwi seneng nyambut gawe karo wong pinter ngene iki seneng. Ngene Reng. Ndek men yo. Ngono, moh yen ngene, ngono. Oh, sik to. Ngono, sik. Ndek men pas pentas kanca-kanca Mas, iki ning PG Kediri kono. Tanganku bar tak nggo demek bathuke Elisa kok. Kenapa? Ijik. Ben, sewengi ben ngono. Bongko karepmu tak wales we. Tak wales kowe. Tangkis. Karawane kan. Berarti Aku kocelok aku lempar rene aku sesuk sidang bapakku no aku ta. apa lu tawedan berarti. Karo mangsaku kaya iya-iya. Nggih, ngono kuwi. Iki sing diarani teater komplit iki ya panggung ngene iki. Jere sapa? Dian. Ngene iki aku ra seneng. Yoga ki ora ngentahi aku lho, malah kanca dagelan ngentahi. Oh padune wong golek dhuwit cangkeme kok neka-neka. Aku gedhing aku. Oh, gedhing yo pegaten aku. Balekno banyu susuku. Loh, Ayo kowe. Lho, tutik kowe urung tak pegat kok wis kok pegat. Tutik urung lho, Bah. Oh, wah jan iki nyambut gawe kepenak ya ngene iki. nggih ngeten iki. Ngomong iki. Loh, nyatane nggih, jane model ngeten iki lek nggen limbukan di daerah-daerah umum, mboten jalan ngeten iki. Ning nyatane bareng Temedion panjenengan senior kabeh, santai, ning nyatanipun sing lenggah tasih kathah. Sing delok cek akeh. Oh, niki. Mergo pancen wis suwe ngrasakne pait gedering kanggung iki piyai kalih menika. Ora pahit tok getir barang kok. Lah nggih, nggih. Tak kira lek jare sapa. Oh, panggung ki ya rekoso itu. Nggih. Ya alhamdulillah yen cara-carane cah sekolah ki sangune akeh. Nah, kuwi. Dadi kepentus apa wae iso endo, iso golek selah. Lah edan wis suwe. Wis edan sing suwe, wis edan suwe tur ya
kebak pengalaman. Jere sapa? Jare aku. Ya ampun. Nesune. Pak wonten pamundhut rengu nggih. Oh, jarke. Mbak Elisa, yo. Kok iki usume iki sewengi mung entah-entahan tok. Loh, kalau mangsa kudu ngono kuwi. Malah lek isu-isuan malah sing bangsa kobong-kobong malah apik ngono kuwi. Tahu kok ning Klaten karo abahe cah loro cul-kecul ngono jan mak krakrik-krakrik tok ngono. Terus sampe dalange, "Wah, tulungono anak-anakmu iki." Ah wong Gading pancene wong budaya kok. Nggih. Jere sapa ora? Ora ya, kalau tidak tempatnya orang budaya ngene iki mau ya Anyep. anyep. Nek wong Gading dasare penikmat seni. Lho ngene kok suwe ra wayangan ki piye? Lah mbuh. Lah iki lagi dirintis to, Mas. Dirintis diwiwiti saka Pak Juwarto. Lah kuwi bar iki akhirnya menular. Iki akhirnya Pak dibayar. Juwarto iki bersih desa setaun ngarep wayangan Gading. neh. Gading ki meng Pak Lurah wis omong aku. Ya tenan. Alhamdulillah. Heeh, dalange kelentreng. Oh, dalange klentheng sindene kudu Elisa padha bindenge kok. Ya berdiri Mbak Elisa karo sapa Mbak Un? Oh, oke, nggih. Lagune apa, Mas? Rengu. Mbok telu pisan. Rengat Nanti ada rengu. pemanik juga nanti sama Oh, dia. oh iya ding siap. Oh iya, siap. Nggih. Oh iya, Yo. Nek sinden ngatek ki minggir. Oh iya. Mun nek ketujah sirahmu nesu. Modele kaya pelawak tuwek-tuwek banget ngono modele. Yo kisuk 20 tahun kasno aku karo Gareng Tukno gak nyambung ge. Lah kok iso? Lah padha budheke. Padha budheke wis anu reng iki wonge njaluk jula-juli sapa ngomong wonge ora seneng jenang legi kok. Iya, kok ngenteni sung saiki wis budhek kok Gareng niku. Aku Sing waras karek sisih, Lah. sing kene lho sing budhek. Heeh. iki jebol irigasine jebol. Nek sing kene iki lho kene iki budhek. Halo lho Kak. Halo lho krungu. iya. Lho kuwi waras. Oh, sing kiwa sing marah. Biasane kan sapi wedhus ngono Oh, kae. iya. Wis umum kuwi. Langsungan lho modele. Oh, iki ganti. Kuwi berarti waras, nek ra waras ra mungkin bengung. Ora waras ra. Neh ye. Ora sudi. Rasa Oh, anggurono bojone karo aku kipo-kipo. apaan? Nggih. Sampun. Sampun. Monggo diaturaken rengu pamundhut saking sinten Mbak El niki, Pak? Dari Pak Antonius Artono, Jakarta Timur. Oh, nggih dipun aturaken. Monggo. Rengu ki lagu lawas lho ki. Renga-rengu adik mikir apa? Dudu kuwi. Kalau rengu kalau. Arep koclok kabeh iki. Aku seneng karo anake Pak Sukron siji gitu. Ya kowe seneng aku tak pikir lho jam 3 lho isan aku. Engko piye bar iki? Ora. Tahu kok Mbah Sukron disusul abahe nganti setengah 4 iki gara-gara. Aku mau bare. Lah iya. Mbah Sukron nyampe wis ki wis gak aku terus. Wonge nyampe piye to kuwi? Iki tenan iki dagelan loro lagi seneng-senenge dagel iki. Aja barke pokoke. Lah lek ngono melu lakon ae Gareng. Bari kan ponokawan tampil terus nganti tancep kayon. Oh, Nganggo ayo Lah iya. neng ndi? Mbah. Lah iya. Lho kok lah iya. Lah padha budheke ya. Jan iki ketek umure 85 lho, Dok. Monggo rengu dipun aturaken. Ya. Sejak katon rengu anten abaniku kene sampun. Jan iki ketek umure 85 lho, Dok. Monggo rengu dipun aturaken. Ya. Sejak katon rengu anten abaniku kene sampun dangu di kok ngoten saniki jar benten apa pancen sampun bosan
karya besar saking Bapak Ki Wangsa Subagyo Tulungagung. Wis jan. Ah, keris. Iki dasar iki kendangan cara ngendi, Mas? Bojonegoro. Bojonegoro. Suwuke mesti ndlang tak. Iki ya mesti isone wong sing ngendang ki ya keluaran Bocah bluro. bloro. Bluro. Bloro karo Bojonegoro. Cah mleboh, omahe mleboh. Cah mleboh. Dadi mengeng ke mlebu mleboh. Buk brosot ke mlebu. Jepon. Jepon kota lho, mleboh cah mleboh. Bojomu wis mulai lah cah. Bojomu omonganem kuwi. Nggih. Nggih. Memanek nggih. Nggih, satu sinden panjenengan belum muncul loh ini. Wah, Mbak nggih toh, Diajeng. Wajeng, ya Saya jeng, menunggu-nunggu. Wajeng. Cantik, suaranya bagus. Aku seneng. Wah, kok sapa-sapa Seneng disenengi kali toh, suarane. Oh, Aja gitu. negatif thinking toh. Iki mbiyen nganu lho, Diajeng ki modele manten bojoku lho. Iya, Pak. Iya tau dadi modele manten bojoku dia. Oh, ta no? Nggih, Pak. Ya dibayar sampean. Nggih. Foto model kok. Aku gur takon kok ya. Lah ning nadamu kaya maido ya dibayar to. Buktine ya dibayar berarti ya ngerti karo anak ngono. Saya tetap menghargai sesuatu tuh saya hargai. Iya. Wong garenge nek kan njaluk sing wedoke mbayar kok. Malah bojomu begenten. Iso dibasakne ora. Begenten niku napa? Lah dalah. Sok tak SMS lho, tak WA. Kowe aku arep ngomong 4 huruf Napa? OBEL. Kuwi bakul kuroto ngono. Nggih, manik nggih, Pak. Nggih. Betul, mamane. Heeh, diaturake. Iki pamundhut saking sinten iki, Pak? Tadi di kertas order. Oh iya ding aku malah lali. Nggih, Nah, nggih. toh. Kertas wonten saking Paseban 77. Nggih, nggih. Monggo dipun aturaken memanik. Ya, dados. Yeah.
Matur nuwun Mbak Elisa, diajeng memanik karya besar Ki Sun